Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nami kula Wulan Suci Ramadhani saking kelas FD kalih. Kula badhe maos sesorah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala SMA Negeri 1 Bandungan, ingkang kinurmatan Bapak Ibu Guru SMA Negeri 1 Bandungan, ingkang kula tresnani rencang-rencang SMA Negeri 1 Bandungan. Pisan sumangga kita ngaturaken agunging panuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala saengga wonten titi-wanci punika kita saged muwajahah ing papan menika tanpa alangan. Shalawat lan salam boten kesupen tansah kita junjungaken dumateng Nabi panutan kita, Nabi Agung Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Bapak Ibu saha kanca-kanca ingkang kinurmatan, paring kula Wulan ing wekdal menika ngaturaken ngendika sakedhik irah-irah babagan budi pakarti tumrap kita sedaya kanjuk muri-muri Bedawa Jawi wiwit nglaksanakaken unggah-ungguh utawi budi pakerti kanthi saestu supadosipun urip bakal ayem, tentrem lan bagya. Para rawuh ingkang satuhu bagya mulya, unggah-ungguh ing wekdal menika sejatosipun sampun mindahaken mila kita kedah sami-sami sinau babagan unggah-ungguh tiyang sepuh saestu saha saking Bapak Ibu Guru. Cekap semanten saking kula menawi kathah kelepatan saha kekurangipun nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.